西小沙，小沙西沙西西，西小沙西顿的修西沙，苏西苏西苏西沙，西小沙，西小沙，西小沙，西小沙，西小沙。 ngomong apa? Tunda. Wah, Penonton masyarakat Tunda Klepek ada Cina. Ada Cina dari Taiwan. Itu si Sosa. Tenan ora? Iya itu Cina dari Taiwan si Sosa. Hah? Si Sosa. Mbak asli dari mana Mbak? Ah, mana kok ketata payung? Mbak asli dari mana Mbak? Klepek. Lagi tak kira Cina Taiwan. Mbak ngendi? Mbak asli dari mana Mbak? Klepek. Nggih, kowe mau oleh gaya apa nek sasi. Si Sosa, Wak, bahasa Taiwan. Si Sosa. Si Sosa. Si tu du Sosa cincing daster. Si tu dosa cincing daster. Apa? Ojo cincing. Lagi ki cincing kok. Kowe basa Taiwan iso apa ora? Yo iso. Aku wis kenalan. Asli rumahnya mana, Mbak? Namanya Panji. Oh, ya Allah. Apa? Asli dari Klepek. Klepek. Namanya sangat sangar sekali. Heh. Panji. So Panji lho. Tenan jenenge Panji kepanjangannya Panji Asmara Bangun. Kowe iki iso basa Cina apa ora? Pinter nek cah kene kok. Tao ji do hai xi xu ai. Ji zu ho hai ji. Wong kok Wo ji yu shuai ji. Hu xi shuai xi. hai kumaha? Hai xi wa. Situ ada tu mini. Satu mini. Oh, satu mini barang. Ya. Awake dhewe rono ki mau ki tak kira disawer karo mbake. Tapi wonge teratas no. No. Dang kek no. Yes. No, yes me the two and dang. Tunda titit. Ya, terima kasih anaknya. Namanya siapa? Namanya Emoh. Apa enak to ya? Anaknya namanya Emoh, mboke gelem. Gelem. Ya, terima kasih. Anaknya berapa, Mbak? 3 sudah mana 3 kali. Oh. Oh, wis mana? Teko. Apa? Kenalan tuh. Gus. Kenalan aja, Gus. Namanya siapa? Ma. Lah kok ma lah ya? Lah iku iki kan gene roh. Piye? Namanya siapa? Kulino dijak ning kandang karo buke. Ngombeni sapi. Ya aja ngono. Moh ngono. Ya, Oh, jan ra umum Mas. ora umum. Masyarakat Klepek ra umum. Klepek iki Ya. nek tontonan mesti rame. Loh, diadakan 17-an rame. Diadakan panjat pinang rame. Diadakan campur sari rame. Diadakan reok rame. Diadakan gajah rame. Jaranan urung rame. Masyarakat ke kompak. Masyarakat lek ndelok reok anak Ninona. No. Hey, no. No. Yes. Come here. Yes, thank you. Satu Satu anyar warnane. Abang. Ya. Kowe ra sangoni anakmu lho, guys. Ya. Jan. Kuwi pek angge sangule. Ya jojor aja rayan. Kamu uangnya jangan ditokkan, nanti kamu dilebokkan tembok. Hey, kowe iki apa? Ya, Oh, sing penting Jan, guyub rukun masyarakat Klepek. wis nggih sangu gitu Mbas Es. Gitu Mbas Es. Itu kebayang Gus, gitu Mbas Es. Kowe ra isin disangoni cah cilik. Ora apa-apa. Kowe rene iki golek duit apa golek apa? Aku golek seduluran. Aku wong kene seneng menghibur masyarakat kene guyu kuwi termasuk aku sedekah. Kowe iso ndonga apa ora mau? Memang diwehi pira? 50.000. Jarine nekno. Lemah kowe. Aja. Nyoh ora. Sik. Jan luar biasa pokoke.
Sesuk 40 ya. Ya piye? Antonio, ya didongakne iki mang acarane halal bihalal. Ki ngono sik hari riyaya. Mengucapkan apa? Ya aku wis Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kosong-kosong nggih. Kosong-kosong nggih. Ya. Kaya ngono. aku sementing Mbah Lan brambange maju, tebune maju. Tebune maju. Aku wis semangat. Semangat ya. Tahun ngarep mesti reokan. Nah, dalam upacara persemian 100 utute Mbah Lan. Pabrik kutut ning jero. Kutut. Apa? Dara. Oh, dara ya. Wis sementing guyu mrikon ayo di. Rukun lanjut. Lanjutnya muga-muga seni reok Senopati Jaya Menggala dan Galuh Surya Putra Hanggalono tansah ngrembaka, tansah rukun, Amin. tansah persedulurane plek karo endi mawon. Rumaket. Yo. Kowe rung jungur balik lho.
Wong tuwek arep diapusi ae. Lah wong jarene sikile lare ning Jare sikile ra ning dhuwur kowe malah ning dhuwur. Oh. Piye? Mas Gento sampun. Sampun. Kula sampun. Sampun. Giliran sampean. Kuwi. Walang sangit urung. Lah kae walang sangit lah iki apa? Walang. Mas Ros, Apa? kae duk walang sangit. Lah terus apa? Lonto. Iya jenenge plondo. Jenenge plonto. Do, ngene-ngene do. Awas. Tanggapan dhek iki medeni. Njaluk edrek diedreki ngene to. Tang plondo ki ngene. Ngono to. Iki aku Lah, gatel lah. iya, plondo iki ngene. Sret dek. Suwi. Suwi. Tok kira nyapo. Tak kira kan ya plondo merasakan menikmati. Heeh. Nyantol untune jarik. Untukmu aja nyantol jarik neh lho. Iya. Aja Napa? nyapa. Plondo gembul semi cilikane. Ya, Le. Yo, Le. Murep. Saksirmu iki malah plonga-plongo. Atraksi terus murep. Bilang tak dulu. Oh. Bocah ngawur. Bocah gregetne kowe. Gregetne kowe. Kowe kancamu lho to. Kancamu kok iki. Lah, ora tok. Lah saltune kok cicak. Lah kowe apa iso ngono kuwi? Iso kowe. Iso ora? Uler-uleran. Ndang. Lah, berarti lah ora iso kalah arep plondo kowe. Alah, uler-uleran murep. Murep. Lah murep. Uleran. Alah, kono kaya tengu. Oh, iso. Wong kok kaya tengu nek ora iso kaya plondo. Piye, Do? Lah iso ya. Telah terjadi ganongan batrune entek. Mas, enek setrum. Piye, Do? Enek setrum, Mas. Piye, Do? Omong kok. Omong kok. Aja cedek-cedek, Yos. Iki masamu sok krowak iki kok. Weh, anak buahmu iki. Iki anu sing ngenong. Coba sing ngenong. Mas Dos, kula sampun. Lonto sampun. Mas Gento sampun. Ya. Sampean dereng. Sik arep temir aku. Sing ngenong Demang Jaya sapa? Temir. Isik untune.
patut ya Le ya. Pastos. Piye? Goblok to. Sijine ireng, Ireng. sijine putih. Ya bener Le kowe. Ora apa-apa produksi ula weling. Kowe iki kudune karo kae lho, sing nggo daster kae lho. Hei. Kae ora ngawur rek. Kae ora ikut serta. Bojone ning sandinge biacok kowe kok. Ora ikut serta. Aku melek ya. Melu pisan ki mau bingung kok. Lah nyapa? Diameter jarik ra enek. Gowo wedi karo ebleke. Cilik. Potonganmu. Sampean sampun. Tah telu kok dereng. Kowe iki jane juri apa? Iki lho. Oh kesampean sampun. Kula sampun. Sampean dereng. Rumangsamu. Iki malah ngusungi kenong. Jobane to ya. Oh, Iso. Ayahmu, Gus. Minggu den wis lagi gong barang minggu. Ayo. Gadekne. Ayo dadak. Ayo ayo. Ayo. Cek. Hop. Kowe urung ngekon sing gedhi-gedhi kon jungkir walik. Lah kowe urung jungkir walik nyapa njaluk jatil. Wekmu dasteran ka lho. Ora. Kowe ra men. Ki sing gedhi wae sing gedhi. Monggo Mbak badhe nglebokne daster niki cah cilik niki. 2 jam e. Wes. Wae. Piye? Hei. Yes. Aku iki karo kowe lho, Le. Pas kuwi jodoh kuwi Romeo and Juliet. Ya wis. Jano. Balane umur ayas. Kopi susu wak. Patut. Lah we rumangsa ngeluwak-ngeluwakne wong gerang lho iki. Susu, kopi, jahe, trenggiling. Wah. Ayo gedhi nggonmu, Gus. Ya iya no. Siapa
Piye, Gus? Hah? Cek, tangannya ireng di. Wah, Oh. Oh, ireng dhewe ya. sudah deh. Ya. Wah, Hah? oh ya. Karo sodik malah kedop malah. Ah, ngedop kayak. Ayo, Gus. Niki pari kena didum. Didum. Mergo dayoe kathah, Betul. dadake kathah, Ah, awake dhewe satset satset pagelaran iki sampai ganongan dimeriahkan oleh dadak Dadak. 15. betul. Yo, Ayo. yo. Ndang.